Le. Kaya renek bandat, Drong. Kaya renek bandat. Ora iso belokmu ya noto kuwi ya. Kowe nggon panggon pentolan ana, Ndrung. Lah iki yo. Elemen. Dibandhate yo enak lho ngisor kono. Nyamplok anu, rada ngidul. Tumpang no apa ya semoga. Tak nonton Jack gimana. Ya sengone lo Jack, rasa tidung lakne. Rasah ditonton dhewe. Nggone medun apun ngarep. Ngene iki lho. Wong ngkring no. Kene basisan kowe. Nggih. Wedi rek medune doan. Oke arnya olot ngono. Jeplak. Hahaha.